setunggal wujuhakum kira-kira wajah sira kabeh bima iakunikum kelawan banyu luh mripat sira kabeh. Nomor setunggal iku wajah iku disuceni dibasuh kan ngangge niku banyu mripat alias ditaubat nangis gelani dosa-dosa sing wis kliwat. Nah itu makanya wajah sakit suci dibersihi. Terus ya Allah Gusti dosaku ndek iko, dosa sing iko sakit nangis. Niki makanya sakit suci. Nah itu termasuk ciri-ciri yang bejol betul asli itu tidak selalu eling dosa. Termasuk ciri-ciri wong sing cilaka iku lari dosa. No eling dosa ya Allah mboten dibaleni. Digelani. Niki saged nangis, mbane nangis kok. Nangis di keterangan ingkang sampun dipun iki saged loe mripat. Loe mripat niku saged ngedemno geni neraka. Anjene loh niku loe wong sing tobat, gelani dosa. Sing nomor kali wal sinatikum lan akum sira kabeh bilih khaliqikum kelawan zikir utawa eling kang dadekake sira kabeh. Sing nomor kali nyuceni tutuk cangkem. Terus mulute iku disuceni kelawan zikir ning Gusti Allah zikir. Terus iki mate saged suci. Terus cangkem niku boten damel liyane, tapi damel zikir. Damel zikir loko saliyane zikir. Terus maos istighfar, maos tasbih, maos selawat. Iki mangke mulut saged bersih suci. Sing nomor 3 wa qulubikum lan pira-pira ati sira kabeh. Bi khasyati rabbikum kelawan wedi pangeran sira kabeh. Sing nomor 3 niku bersih nyuceni basuhi ati kelawan wedi patut ing Gusti Allah. Terus ati niku dibersihi disuceni. Carane yo wedi ing Gusti Allah taat patuh pangeran. Sing nomor sekawan wal dunukum lan pira-pira dosa sira kabeh ditaubati kelawan taubat ila maulakum marang bendoro sira kabeh. Sing nomor sekawan niku nyuceni bersihi basuh pira-pira dosa kelawan taubat ten pengira. Terus kula panjenengan sedaya niki anjene pun disabdo dinas manusa al-insanu mahal khoto wanis ya panggonane luput panggonane dosa mesti gak ada dosa kecuali para nabi itu maksum dinakso saking lakoni dosa cilik lan dosa gedhe niku para nabi sakliya
masalah bondo, niku masalah pangkat lan liya. Dan iki mate saged dados wong sugih. Kala sendika sapa Abdul Wahid bin Zaid ngendikane ngeten, Arido utawi rido iku berbuah dadi lawan Gusti Allah al-Azim agung wajan atau dunya lan dadi swargane dunya. Terus ngendikane Abdul Wahid bin Zaid rido punah nampi panjumane Gusti Allah niku dados lawani keagungane Gusti Allah terus dadi swarga dunya. Terus yang niku nopon rido dundumane Gusti Allah dijungi Gusti Allah kados pundi mawon rido lila. Lah niku dados tiyang sing sugih niku dados lawani Gusti Allah dados swarga dunya. Walaupun bodoh pas-pasan, ini buatan sugih nemen cara bodoh, tapi hati adem, ayem, tentrem. Niki mergo sugih hati ini buatan gelirak-gelirik masalah bodoh dunia lan sanes-sanesipun. Dados tenang, aman. Ana wong ngomong masalah sugih kok tenang wis kuat dudumane Gusti Allah. Ana wong pakak ngoten iku anjir dudumane Gusti Allah meniku ngoten. Iku wis takdir Gusti Allah. Nek saged nampi kondok dari Gusti Allah, terutama niku masalah bagian rezeki ngoten. Tak sanes-sanesipun niku mangke adem, ayem, tentrem. Mergo rumah cukup mulane niku teng mafruḍan al-qanaatu kanzul la yafna. Sifat terima, sifat qanaah niku gedhong sing ora entek-entek. Gampangane tiyang niku ditinggali kadang-kadang kuwaten tiyang niku cara bondo dunya niku mboten nuwun sewu. Mboten kali gadhe, tapi tenang, ayem, tentrem. Salam sulit. Tiyang niku bondone ditingali kuat. Bondo dunyane kathah pun mau kecukupan. Mboten namung bondo pangkat derajat teng dunya, pangkat gadah pangkat. Tapi mboten krasa ayem tenang, malah keweden mawon. Wedi mawon, kurang mawon. Dan iki mboten sugih hati ini mboten sugih, mboten saged rambi. Kadang-kadang itu yang sugih ketinggalan sugih niku kadang malah niku ningali tiyang sing mboten gadah kok iso tenang. Nun sewu wonten tiyang becak kok iso turu nggo becak tenang angger ayem moro. Wonten tiyang bolone kuatah pangkat mboten saged ilmu dalu mboten saged ilmu mergo mikir ilmu bayar mboten saged ngitani itu angger bunyi to ngitani to duit mau terus mboten saged tenang. Lah mulane mau itu teng kitab Taurat nek kepengin dadi wong sing sugih niku rido dundumane Gusti Allah. Terus ikhtiar digelekno